Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Ketep Animal dalam acara berkunjung Oh My Bestie Bro. Bro, what's your bro? Hewan is bestie bro. Bestie di rumah tulang. Pensiun ya, bujari. Ini ki lan atus piye bos? Gaya pasir to, Tep. Gaya pasir segoro. Saya ndoke lan ngene. Ndoke padha ae ngendok. Ndoke ngendok. Lan mung kowe. Lah iya, ulone kancamu ngendok ngono. Enggak, ula dhewe ngendok. Kamu dhewe ndek ula gedhe lan kowe. Duwe to. Oh. Berarti ternakan dhewe ngene iki ya. Berarti bedingmu gak berhasil ngene iki. Sinau mas, sinau, kata bos, bos ketor, sinau kok hasilnya kau yang ini cerita nih kau. Kemana pak? Iki dokter mau nanti cari bocah, dokter mau. Tapi rada di bocah. Tapi ya, terus ahli lah awakmu ya, terus saya. Turun dong, sinau. Kene. Si, syuting kene sih. Lo, lo nih bos bisa, baby rati ke searat arat. Terus tutup. Saya iki piye bos kok wis belum iki kok polah dhewe iki aku tak masih kewan-kewane boski iki boski guys boski langsung aja guys iki opo guys nek wis suka ana bos iki opo guys iki opo guys iki guys nyampe dia buka lho Bojone lek ngomong ya. Mas, ya mesti biasa harus iki. Biasane nek jepres biasa iku jan. Apa ratu? Ayo guys, kita lihat rumah Boski si Gondrong Maksiat. Kita lihat. Hopol. Guys, tiga sesuatu iku. Iki ge pakan kok nduk rumah karepmu piye? Tirat guys, tikus rat. Tadi kus biasa tapi mewarna guys. Terus liane bos. Iya boh. Ibu rati kudoa. Biasa tau guys. Luak ya luak. Ya luak. Se ojo kuse guri guri gini. Luak se gini luak se gini luak se gini luak konggon juga itu bos. Masih luak iban tekop multi lah sih lalu. Pokoknya menang gerakan bukan gorengan. Iki lak kok di bos iki bos. Kok masih yoga to? Mana yoga iki. Sangar yo kok wedi yo. Masuk iki luak sing biyen digetering biyen gak iku lak rino lak nomor meli. Yo pedi yo. Nah, nak nanggone bos ki gak masih Venom rugi guys itu guys. Oke. Iya, nak nanggone bos ki gak masih Venom. Si Gondrong Maksiat. Ayo lihat. Ini ular mbopo guys, nyetrek guys. Bulunya nyetrek guys. Lho, iya guys. Bos. Gepeng bos. Aku dhewe ndredeg bos ini bos. Iki mbopo kok guys. Wes bos. Aku dios. Ngopo ngene iki? Ngloweling bareng guys, guys kone mesti topat iki. Iya, guys. Lho, andane kae dulure guys, ngloweling lho. Dulur. Lah iya ta padha longore atik awakmu. Adik Anwar. Wes, tutup. Sangat berbahaya guys ini Big Venom. Terus liane ana terus, bos. Oh, tidak ngebengkel guys, kawan-kawan guys. Gak ono naja, gak nyimpen guys. Itu ada yang kosong gitu. Ono sini bos. Cek sembur. Dari. Kira ya kata bos ki. Oh, langori. Langor. Oh, langor. Terus aku mati guys.